puasa bulan suci Ramadan. Wes ayo padha siap-siap resiki ati lan tumindak. Hawa nafsu padha ditata sing akeh ngibadahe, ngamal apik marang sedaya tetulung mring Gusti kuwasa. Aku isih ana ning kene alam sing warna-warni, puji syukur isih duweni waktu kanggo muji sing kuwasa. Anane wulan Ramadan iki wulan sing paling suci. Ayo padha goleki sangu slamet donya akhirat. Wulan suci wulan Ramadan, wulan sing tanti wulan Ramadan. Hawa nafsu padha ditata sing akeh ibadahe,